arep preksa jane. Tapi tutup. Lah sing lara apa to, Mas? Ora atiku lara ya. Arep anu aku tuku sego pecel lawuh rempelo tanpa ati. Aku tau gawe ati malah kayak gatel. Sakartum la azidanakum wala ing kafaratum inna adzabila syadid Nduk. Tegese apa nok? Ngene. Sok sapa sing seneng ngunjukake rasa syukur marang purbaning Gusti, fa insyaallah nikmat kang bakal tumeka. Oh, nikmate Gusti bakal ditambah. Heeh. Nanging kosok baline sok sapa sing kufur ora gelem nyukuri kenikmatane pangeran, sayekti bakal nampa bebendu saka pangeran. Ngono ya, Mak. Pancen kapara nyata. Iya. Mula Nduk, anakku sing ayu dhewe, anakku sing setinik-tinik limbuk, ana dawuhmu apa? Mula wis sak pantese, wis sak trepe, wis sak wajibe. Iya. Bengi iki awake dhewe ngucapake rasa syukur marang purbaning Gusti ingkang murebing dumadi, Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa Hyang Widiwasa. Ngono ya, Mak. Ya mung merga saka kemurahan kang sarta welas asihe aku karo kowe, sak rombongan bengi iki bisa manunggal ingkang sarta tetunggalan ana ing adicara kene nok. Iya. Iya ngestokake dawuh, Mak. Lah banjur bengi iki kok sajak ngowahi adat saben. Heeh. Janjane bengi iki mengeti adicara apa, Mak? Iki ngene ya, Nok. Bengi iki adicarane ya kuwi tidak lain dan tidak bukan ya kuwi wujud syukure. Wujud syukure warga ing masyarakat Dusun Bulak Jeruk Mblitaran, Desa Mblitaran, Kecamatan Sukomoro, Kadipaten Nganjuk. Wujud syukure marang Gusti ingkang murbeng dumadi awit saka kenikmatan kang wis diparingake. Syukur mau diwujudkan
dalam bingkaian agenda rutin tiap tahun. Ngono, wujud syukure dalam rangkaian adicara apa, Mak? Wujud syukure ya kuwi dalam rangkaian adicara bersih dusun utawa nyadranan uga ana sing mastani sedekah bumi. Weh, ngono ya, Mak. Pancen bener kaya mangkono. Iya. Mula awake dhewe sowan ana ing Blitaran Bulak Jeruk kene, iki wis ora bisa matur sing akeh-akeh, ora bisa matur sing maneka warna, bisane ya mung ngucapake kang sarta ngungkapake rasa panuwun ingkang tanpa pepindhan ya, Mak. Pancen bener kaya mangkono, Nok. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan, terima kasih yang sangat banyak. Iya. Kunjuk sapa bae? Nuwun inggih menika kunjuk dumateng Bapak kami tuwa wabil khusus Pak Kasan. Sumrambahing para panitia dusun. Iya. Kang sarta panitia-panitia yang sudah ikut andil terselenggaranya pagelaran wayang kulit pada malam hari ini dalam rangkaian adicara ya kuwi bersih dusun Bulak Jeruk Blitaran, Desa Blitaran, Kecamatan Sukamara kene, no. Ngono ya, Mak. Pancen bener kaya mangkono. Iya. Wah, alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah sowan ana ing kene. Sowan ning kene fa insyaallah lagi pisan jiki, no. Lagi pisan iki. Sowan ning Blitaran ya perdana, lagi bengi iki awake dhewe iso sowan nyambung tali silaturahmi, nyambung tali ning paseduluran karo warga masyarakat Bulak Jeruk. Ya kuwi warga masyarakat Blitaran kene. Iya, alhamdulillah. Senadyan awake dhewe lagi pisan jiki, senadyan awake dhewe sak kanca sanggar seni Astabrata lagi sepisan sowan ana ing Bulak Jeruk Blitaran. Iya. Nanging luar biasa, no. Luar biasane ya kuwi apresiasi kang sarta antusiase para warga masyarakat, para sutresna budaya, para pecinta wayang kulit, wabil khusus warga masyarakat Bulak Jeruk Blitaran kang wis paring kapercayan marang awake dhewe sak kanca. Ngono ya, Mak. Apresiasine jos, antusiase luar biasa. Ya. Wiwit sore sing kepareng rawuh uga wis rame, no. Ya. Karo dene awake dhewe wiwit sore teka karo kanca-kanca sanggar seni Astabrata lek nyugata dulur-dulur Blitaran uga rinengkuh kaya dulur dhewe. Iya, luar biasa, Mak. Suguh gupuh lungguh aruh datan nguciwani, ora ana sing nguciwani. Ya awake dhewe lagi perdana sowan ning Blitaran, mula antusias apresiasine warga masyarakat. Saking senenge warga masyarakat ana ing Bulak Jeruk Blitaran. Wis sadurunge wayangan, beberapa hari sadurunge wayangan wis pasang banner turut ngendi-ngendi kok, no. Ngono. Wis turut ngendi-ngendi. Dadi gambare raine awake dhewe wis dipajang kaya DPR kene. Iya. Iya ya, Mak. Malah aku wingi ngonangi, ketoke ning laladan Sumengko yen ora kleru Sukamara. Gambare bannere awake dhewe jan luar biasa nek ngedit. Iso nganggo bras iki jane dalang padha Mas aku. Lah ya, saking pintere lah ya wong foto ning Facebook, ning Instagram yo akeh, ning TikTok yo akeh. Ayo, dadak ngedit sing ora-ora. Lah ya, malah kaya acarane dalang akbar arep sunat neh. Lah ya. Iya, Mak. Ning ora apa-apa wong ya saka senenge, Nak, saka senenge. Mula nganti direkak-rekakne dibudi-budidayake kaya mangkono. Iya ya, Mak, iya. Iki bersih dusun nyadranan sedekah bumi. Wis menjadi agenda rutin tiap tahunnya. Agenda rutin tiap tahunnya.
wis dadi adat istiadat kang sarta tradisi run tumurun wit saka nama kuna dhisik sing ora diilangi lan tetep diuri-uri, tetep diurip-urip, tetep dipepetri karo warga masyarakat Blitaran kene. Wo ngono ya, Mak. Dadi adicara bengi iki kaya nyadranan kaya sedekah bumi. Rasulan apitan ana sing ngarani bersih dusun, bersih desa. Ya. Kaya ngene iki janjane dudu ajaran agama. Oh ngono, ning di dalamnya uga ora ana sesuatu sing tabrakan karo agama. Oh ngono. Malah ana jerone adicara nyadranan utawa adicara bersih dusun kuwi malah ana nilai-nilai spiritual, nilai-nilai positif sing iso diambil dalam kehidupan sehari-hari. Oh ngono. Utamane ning kene ya nilai syukur, nyukuri desane, ngeleki desane, nirakati dusune. Ya, syukur kuwi nak ya nilai agama, nilai spiritual to, Nduk. Ya, Terus angka loro uga ana nilai sedekah, dana rasa. Nyenengke wong liya, ora kudu ngetokke ragat, nyenengke atine warga masyarakat kuwi ya uga wis kelebu sedekah, wis kelebu amal jariyah. Ngono. Dana rasa. Ning jerone uga ana nilai silaturahmi. Iya. Kaya bengi iki awake dhewe ora kenal karo warga masyarakat Bulak Jeruk Blitaran malih dadi kenal. Ya, kaya ngene iki tambah dulur. Tambah dulur fa insyaallah rezekine yo melok tambah. Wo ngono ya, Mak. Dadi wiwit jaman nama kuno biyen leluhure awake dhewe wong Jawa biyen wis mengajarkan sing kaya mangkono kuwi no. Oh ngono. Peradapane wis tinggi. Oh ya. Dadi sadurunge agama Islam masuk ana ing bumi Nuswantara, Jawa utawa Sumrambahe Nuswantara kuwi wis duwe peradaban yang sangat luhur. Wo ngono. Islam masuk ana bumi Nuswantara, Islam masuk ana bumi Nuswantara bukan untuk mengubah jati dirine wong Nuswantara, bukan untuk mengubah budayane wong Jawa, nanging nggo nyempurnake ajaran-ajaran yang bersifat spiritual. Wo ngono ya, Mak. Ning nek bersifat peradaban kuwi wis luhur, kuwi wis apik sadurunge Islam mlebu ana ing Nuswantara. Oh ngono ya, Mak. Buktine apa? Buktine apa nek Nuswantara kuwi peradapane sangat agung, peradapane sangat luhur. Buktine cetha ngeglo kang tanpa warana, catatan kuwi sudah membuktikan no. Wo ngono. Nabi Muhammad, nabine awake dhewe kuwi lair, upama diitung nganggo taun Masehi, aku ora ngrembug taun Hijriah. Ya. Nabi Muhammad kuwi nek lair ning taun Masehi kuwi laire taun 500 Masehi. Wo, 500 Masehi. Upama diitung nganggo hitungan Masehi. Ya. Kamangka taun Masehi taun 400 Masehi kuwi ning Nuswantara wis ana kraton jenenge Kutai Kartanegara. Wo, ngono ya, Mak. Kuwi dadi sadurunge Nabi Muhammad lahir kuwi Kutai Kartanegara. Nuswantara ki peradapane wis luhur. Wo, iya. Iya ya, Mak. Iya ngestokake dawuh. Mula dadi aja kengguh, aja berbangga dengan budaya orang lain ning dadiya tetep dadiya wong Jawa. Oh ngono, Mak. Ana tetembungan Arab digarap, barat dirumat, Jawa tetep digawa. Iya, iya, Mak, iya ngestokake dawuhmu. Aku ora mandek-mandek anggonku ndedonga. Iya. Makili kanca-kanca saka sanggar seni Astabrata dongaku tansah banyu mili. Ngono. Dongane biyung tansah banyu mili kanggo warga masyarakat ing Blitaran wabil khusus Bulak Jeruk ene. Ngono. Dongane muga-muga sak rampunge seluruh rangkaian adicara ya kuwi wujude adicara bersih dusun utawa nyadranan, dusun Bulak Jeruk utawa dusun Blitaran kene
ing kedepane ing tembe mburine dadya dusun sing baldatun Toyibatun warapun gofur gemah ripah loh jinawi karta tata turaharja murah sandang kelawan pangan cina ketok ing kamulyan tinebihna saka bencana alam amin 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 ya rabbal alamin pancen sing dipepuji kaya mangkono nduk piye iki sadurunge ngaturake bintang tamu kang sarta sadurunge ngaturake tetembangan ingkang maneka warna luwih dhisik dikendhoni swasanane ya no dikendhoni swasanane iki kang kinarya muka dimah utawa salam pambuka ana pamundutan lumantar penggemare awake dhewe yen ora kleru saka FMA fan militan Astabrata sing selalu setia mendukung lan dadi penggemare mengikuti awake dhewe sak kanca sanggar seni Astabrata kapan wae lan ning ngendi wae ngono ya Mak nyuwun apa kanggo salam pambuka ya kuwi karya Ki Sri Susilo Tengkleng Imbangana Katresnanku wo ngono kanggo salam pambuka muka dimah ana ing sisen limbukan bengi iki ning luwih dhisik dibawani ya no wo ngono Mak sing bawani karben sing nyarirani Mas Herulinanta oh ya alon-alon waton kelakon gremet-gremet watone slamet sareh-sareh watone pikuleh oh ya iya ya Mak ya ngestokake dawuh monggo Mas dipun pinangkani lon-lonan Mas monggo duh jagat dewa Bathara walasomring dasih kang nandang kingken dini largar wasa tuhu dati gantilan ing tias ulun datang pisahake gangsa rambut kalamun datan pinanggya halu wong tumakeng lalis matur nuwun Mas Heru ya aku kepingin Mbak Yovika luwih dhisik ngadeg ketoprakan to teduk biasa. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Yovika. Inggih, wilujeng dalu, Mas.
Mas. Nggih, menika panjenengan ingkang kula aturi nembang kinarya pambuka nuwun inggih menika imbangana katresnanku. Nggih. Nggih, ning luwih dhisik gandeng Mas Akbar karo Astabrata menika nembe sowan sepisan utawi perdana ana ing dusun Blitaran mriki, maka ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Gitu? Mula perkenalkan dirimu kepada khalayak ramai wabil khusus warga masyarakat Blitaran kene, Nduk. Nggih. Saderengipun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sugeng dalu nggih Pak Bu. Sehat nggih? Alhamdulillah. Kula remen sanget, Mas. Remen nggih. Nggih. Mula perkenalkan dirimu, Nok. Perkenalkan Nggih. dirimu aja lali. Derek tepang kula Yovika Listiarisma saking Ngawi. Yovika Listiarisma saking Ngawi. bisa dipanggil siapa, Nok? Yopi saged, Yop saged, Yopika saged, Dek saged, sayang nggih saged. Berarti nek nyeluk sayang ora ana eleke ora ana salah ya. Nok? Mboten. Mboten. Berarti sampean saka Ngawi plat AE. Betul. Plat AE. Kecamatane ngendi, Wuk? Kula Kecamatan Padas. Kecamatane Padas, Kabupatene Ngawi. Nggih. Nek desane ngendi Padase, Nduk? Desane Sukawiono. Sukawiono. Nggih. Sukawiono ki jembar. Mula jembare Sukawiono ora kena dijajaki. Dusune Sukawiono ngendi, Nduk? Dusune menika Mbah Wuk, Mas. Balen ana sing cetha? Mbah Wuk. Mbah. Wuk. Nggih. Kula Kuwi- niku nek banter-banter isin lho Mas Janeno. Lho, ora apa-apa wong jeneng daerah kuwi ora ana salahe, ora ana eleke, Nduk. Ngoten nggih. Pancen nek jenenge kuwi ya. Nggih. Kuwi ora gaweanmu dhewe to? Mboten no. Gaweane mbah-mbahmu dusunmu biyen to? Nggih. Wit biyen berarti jenenge wis bawuk ngono. Ngagem M. Oh, ngagem. Agem M. Iya. Ampun detok agem M. Iya, Bawuk ngoten. ya gak bawuk tapi mbawuk ya. Ya. Nggih, non sewu menawi bapak-bapak ibu-ibu mriki niku nek mboten percaya mengke saged mirsani map teng Google Map teng HP. Jenengan ketik mawon dusun Bawuk Sukawiono muncul gambare. Oh, nek wis digoleki ning Google Map ngono langsung metu gambare bawuk kuwi mau ya, no? Maksudnya ikonnya. Oh, lah nggih gambare dusune niku lho Iya, maksud kula. dusun Bawuk agem M lho, Mas. Oh nggih bawuk. Dadi Iya. angger dibuka ning Google Map bawuk ngono mak bedunduk metu ngono ya. Iya, betul. Iya. Mengke metu wit ringene ngerembuyung ngoten, Mas. Oh, daerah desa to? Nggih, desa. Pedesaan to, no? Pedesaan. Dadi akeh wit-wite. betul. Akeh tanduran-tandurane. Betul. Oh, berarti mbawukmu jek ketel, Nduk ya. Nggih, nggih kula niku mbawuk niku subur Mas tanahe alhamdulillah. Oh, reboisasi. Betul. Penghijauan. Nggih. Luar biasa. Jan luar biasa Yovika omahe mbawuk. Mbok kapan-kapan nek kapinujon aku longgar ngono mampir ning mbawukmu oleh ora, Nduk? Nggih pareng no, kula sumanggaaken menawi tindak ngilen menika dateng Sragen nampa Solo katuran pinarak teng Mbawuk. Pokoke nek sampean tak hubungi, Mbak Yovika. Dalem Mas Akbar longgar Mas Akbar mbawuk nih. Ngono ya. Iya. Pokoknya nggih jenengan WA halo ngoten niku kula men tanggap. Oh ya, langsung tak goleki Google Map engko duduhno gambarmu meng ya. Nggih. Ya, ya penasaran aku Nduk ya. Sik Mak iki ora bahas mbawuk iki bahas Blitaran. Nggih. Ya, Mbak saya bahas Blitaran saiki doa terbaik sinden asal Ngawi untuk warga masyarakat Blitaran apa, Bu? Nggih, kula tak nderek ndedonga kagem desa Blitaran menika mugi-mugi dadosa desa ingkang ayem, tentrem, jenjem permana. Amin. Rezekine ora lokak kepara malah kebak. Amin. Ora roboh malah bakok. Amin. Ora wutah kepara malah wutuh. Amin. Nggih. Ah. Mobil khusus masyarakat Blitaran. wonten ing Blitaran menika mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang kathah, berkah,
melimpah turah-turah saged nggih sekolah bisa nggih tuku omah lan besuke muga-muga bisa munggah kaji wonten ing Mekah lan Madinah. Amin Allahumma. Amin. Luar biasa. Dongamu akeh, Nduk. Iya. Sampeyan ini mempunyai paras yang cantik, suara yang bagus. Nyuwun sewu. Mas Akbar tanya boleh enggak? Ah, boleh no. Tanya sedikit boleh enggak? Boleh, boleh, boleh. Ya. Tanya, sampeyan ini bisi biyen iso nyinden ngono kuwi bapakmu seniman ora? Boten Mas. Ibu sinden? Nggih boten. Bapak penabuh? Nggih boten. Bapak dalang? Boten. Lah ya aku mau takon karo ibumu ning ngisor, Nduk. Pripun? Wis takon aku. Lho, niki ibuke Mbak Yovika. Nggih, Mas, kula ibuke. Lho, jenengan mboten nyinden to? Kula mboten sinden. Pake dalang mesti mboten. Yovika niku mboten turun seniman. Takon ngono aku mau. Lho, lah kok Yovika saged nyinden diceritani sejarahe karo ibumu. Jenengan niku mau pripun? Ibumu nyeritakne, nggih Mas Akbar, lah wong Yovika riyen pas kula meteng Yovika riyen umur 2 wulan ngaten bapake niku sering ngirimi mic. Bapak kula? Mula saiki gedene nyekel mic. Oh nggih. Sering nyekel mic tanpa kabel. Berarti wireless niki. Wireless. Oh layak to. Mike Mas. wira-wiri ngono to. Nggih, layak to Mas niku kula pas anu niku kok ana sing nyundul-nyundul niku napa ngoten. Pas anu ya ning jero kandungan iso ngrasakne ya. Nggih no, kok iso kaget aku. Lah nggih niku mic kirimane bapak supaya besok gedene dadi sinden sing kondang. Amin. Ibu nek cerita jujur karo aku ngono kuwi mau. Nggih riyen dikirimi mic kali bapak nggih nyundul-nyundul. Ngono kuwi. Mula dadi penyanyi utawa sinden. Nggih. Oh, ngono kuwi. Ibumu cerita dhewe nang Mas Akbar ngono kuwi. Ibu kula mau. Ayo no. Lah sakniki nek jenengan kok iso saged dalang niku ngaten iki pripun riyen? Kok iso genti mbok walik lho. Piye? Jenengan kok saged mayang, dayang. Dalang kok sae, keco, pinter lewasis, besus ngoten niku pripun riyen? Aku kuwi biyen lair pas bledek no. Jenengan? Jujur wae ya. Jujur kuwi pas enek bencana alam. Nggih. Bencana alam ning Nganjuk kene iki gempa bumi. Kuwi krasa nganti tekan Amerika. Kuwi dadi gempane lairku tanggal 8 sasine Oktober taune 2000. Jam 12 bengi bledek iki nek sak menit enek ping 150. Kuwi bledek pertama ya, Dok. Nggih. Dar ngono kuwi. Kuwi sirahku metu lair. Nduk ngono kuwi. Sirahe tok nembe. Nembe. Terus bledek loro. Dar aku mlebu neh. Lho. Isin mau piye? Yo ora isin, kaget karo bledeke. Oh, kaget. Lah, mula saka kuwi nok, kenapa kok mlebu metu? Dar neh, metu neh, mak bedunduk ngono. Dar neh, mlebu neh. Kaya bulus ngono to, Mas? Dalang kok mbok bulas-bulusne iki lho. Mlebu metu kaya ndase bulus ngono kae lho, Mas. Ora ngono. Kuwi ngantek bledeke, kuwi ngantek ibuku sepoto akhire. Pripun? Wah, sepoto ibuku sumpah ning kene. Iki sok anakku sok dadi dalang sing kondang. Wah, lah akhirnya tenan. Nggur perkara bledek iso dadi nyenengne wong akeh iki lho. Wah. Nggur sak perkara bledek. Terus enten mulai mboten? Ora enak yus kuwi ta. Lah niku nek lairnya ten pundi niku? Hah? Nek lairnya? Ya rumah sakit. Ke rumah sakit tak kira ki nek pas ning dalan ngono lho klimpruk ngono kan bahaya to, Mas. Dualang lair ning dalan masamu aja. Nembang. Nah, iki mau wis dibawani karo Masmu Herulinanta. Iya. Yes. Om Heru. Iya. Saiki kari ditibake langgame nggo pambuka ya, Nok? Nggih. Sudah siap? Insyaallah sambut. Ayo, buka celuk imbang ana katresnanku karya Ki Sri Susilo Tengkleng. Yo, mangga Dek. Saben dina
Langgam iki uga diaturne anu lho, Nduk. Sinten menika, Mas? Panitia bersih dusun. Wabil khusus panitia wayangan. Nggih. Muga-muga saged dados karenaning penggalih. Tombo kesel jampi saya. Heeh. Niki wau to Mas, kula teng pondokan. Iya. Panitiane kan anu to terus betakne mak-eman ngoten niku lho Mas. Lah kula pas salin kalih sinden-sinden niku terus kula medal riyen ngoten niku makme napa niku ngombene dereng kula unjuk wis di anu neh. Piye sik alon-alon. Alon-alon ra ngono rambatane. Piye. Ngene lho, Nduk, ngene. Ngene warga masyarakat kene kuwi cepet rengginas terampil gitu dulu. Lah. Ra omong aku sik. Langsung. Saking les ruwegep ngombene teh kula dereng kula unjuk dikukuti dhisik Mas. Ya ngono lho. Nganggo cokat cakut rengginas terampil. Lah kok iso Nduk buktine apa? Lah. Nek bahane takon aku, ya aja takon liyane. Lah ya ngono wis kontane ndur panggung kok Mas. Iya, wis lanjut. Ya nek iso, nek ora ya. Ya kudu iso kaya ngono. Ya terus. Buki putine wau. Mongko ya. Mongko Kang Mas Katur para sutresna budaya ingkang momoningtor lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Kagem kanca lek-lekan malem minggon. kena. Heeh. Mongko Kang Mas
Matur nuwun Mbak Yovika Listiarisma ingkang mijil saking Ngawi. Heeh. Wis ngaturake tetembangan minangka salam pambuka ana ing season limbukan ya kuwi imbangana katresnanku. Oh ngono ya Mak. Iki uga di live streaming no, di live streaming. Heeh. Lumantar ya kuwi channel YouTube Astabrata Media. Ya, dadi sing kepareng mirsani ora mung penonton ingkang ana ing lokasi, nanging para sutresna budaya pecinta wayang kulit ana ing kabeh laladan Nuswantara lan mancanegara sing selalu mengikuti Astabrata Media uga ndongakne warga masyarakat Bulak Jeruk kang mapan ana ing ya kuwi Blitaran anggone duwe gawe bersih dusun utawa nyadranan. Wo ngono ya Mak. Pancen kawara nyata. Ya, iki karo dene ya sowan komplit kanca-kanca sanggar seni Astabrata. Oh ya, mijil saka Jalan Mastrip, Gandung Kidul, Kadipaten Nganjuk. Oh ngono ya Mak. Pengrawit sinden wayang gamelan kabeh nggawa saka ngomah. Iya, ngestokake dawuh disumbutke anggone warga masyarakat dusun Bulak Jeruk anggone duwe gawe ya Mak. Kepara iki saka kersane kabeh panitia kang sarta warga masyarakat awake dhewe sowan rene ora ijen. Iki yo selain nganti para kadang-kadang mbak-mbak adik-adik waranggana, ya. Iki uga turut dimeriahkan karo Mbak Mintul no. Oh ngono ya Mak. Pancen bener. Oh ngono. Diaturi munggah ana ing pepanggungan kareben paring hiburan menyapa warga masyarakat ana ing Blitaran. Pancen kepara nyata dikurmati. Ora sah ngangel-angel diracikne prau layar wae no. Oh ngono praon. Kanggo ngormati Mbak Mintul kareben munggah ana ing sasana budaya. Oh ngono irama seger. Monggo kula aturi minggah wonten ing pepanggungan Mbak Yu. Celorot. Ya. Luar biasa.
Cekelimik sik. Wis to, cekelimik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam wilujeng dalu. Good night untuk Mbak Mintul. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Mikir benakne sik, Den. Sugeng dalu Mas Akbar. Oke, selama tidak jumpa dengan Mbak Mintul. Nggih, pripun? Terakhir petuk ning ndi ya Mbak Mintul? Jenengan jek eling ora ya, Cak? Nggih, eling. Eling to? Nggih, kalih sinden ngantuk niku to, banci niku to. Wah, sinden ngantuk iki sapa? Sing ngowenten niku lho, sing mripate ngowene niku. Oh, tumpul. Nggih. Kok iso sinden ngantuk iki lho. Petuk terakhir ini Gembenggeng lho ketok Gembenggeng. Lagi nika to sanes. Iya kae. Luar biasa. Apa kabarnya Mbak Mintul? Alhamdulillah sehat Mas Akbar seperti yang dilihat sekarang. Wah, sehat bugar nggih? Bugar sehat. Pertama petuk Mbak Mintul nganti tekan ripa lungguhan iki lho. Pripun? Awak sampean ini ora sudo, ora nambah tetep segini. Loh, sampean berarti mengamati aku. Lho ya no. Maksudnya setiap manggung kok tempuh karo Mbak Mintul niku mesti tetep semene. Panggah semene ya. Panggah semene. Ideal apa kelemon apa kekuronen? Piye ya nek ngarani ideal ya ora ideal, nek diarani kelemon ya ora kelemon. Ngene Mbak Mintul. Pripun? Umpamane ya, iki sindenku. Siji, loro, telu. Sinta, pesek, aulia. Iki upama diumpamakan sebuah buah. Apa? Iki apel batu. Apel batu. Ijo kae. Cilik ning seger. Nah, Duduh. duduh. Terus sing nomor 4 kae. Kae jenenge Mbak Seli. Mbak Seli. Mbak Seli kae umpama buah jeruk. Jeruk. Jeruk iki Jeruk apa niki? kecut ning seger. Kuwi jeruk. Ning sindenku loro kae. Kae semangka. Semangka. Gede Bayo. dibuka, duduhe mak piyoh. Piyoh. Duduh pol berarti. Duduh pol. Nah, saiki nek jenengan niku umpama nek ideal kelemon ora, kekuronan ora. Jenengan niku umpama buah niku kula upamakan tewel, Mbak. Kok tewel to buah kok tewel to? Lho tewel iki klebu buah lho. Lho sanes no. Lho, Nongko, Bos. oh iya wis kuwi pokoke. Tewel kuwi nek sampean iki ibaratnya ngene lho, Mbak. Tewel kuwi dari nek saya dinget kuwi saya gurih rasane. Iya. Dadi nyapok to kok diarani gudeg kae saka tewel ya mergo ini gurih kuwi mau. Mergo gurih kaya sampean. Malah ngoten ya Mas Akbar ya Allah Rada kono to ben aku saya jelas. Piye? Melihat sampean. Lha nyamput aku tak nggo kene lho. Wah, ya aja ngono to. Pantes napa mboten tebulek kula mriki? Pantes. Ojo kok nek sing nyeneni. Sapa to saiki gandengane Mas Akbar iki? Mboten enten. Warga Blitaran ingkang dados seksi. Oh, ngaten. Wiwit jaman riyen ngantos sepriki dereng wonten kabare Dalang Akbar niku kambon kalih wedokan niku dereng wonten. Ya per kados, Bu. Pak, per kados mboten? Mboten. Percaya ora? Percaya apa gak? Ora. Ora berarti ya bener ngono lho. Berarti kambonen. Salam-salam sik, Mbak. Oh, nggih. Heeh. Salam sih ya. Ya no, salam-salam dan doa-doa dulu. Oke. Assalamualaikum. Kompak Mas kabar wong kene. Kompak. Sugeng dalu. Lho, ya ta kompak ta? Kompak. Ya Allah, jan tak dongakne kabeh desane kene, wargane sehat seger waras panjang umur. Amin. Diparingi rezeki ingkang melimpah berkah barokah. Amin. Terus apa nih yo? Sing gon duwe bojo muga-muga ndang duwe bojo. Sing wis duwe bojo muga-muga wong lanang-lanang lho ya sing ngomong ya Bu ya. Sing duwe bojo muga-muga tambah rezekine, iso ngopeni bojone, iso ngopeni anake. Ngono lho ya. Mboten lho Pak, mboten tambah bojo. Sampeyan apa mampu? Sitok era entek kok. Mbak Mintul. Nggih. Salah satu kekaguman kula kali panjenengan niku selain suara niku joget, Mbak. Oh ngaten. Nggih. Berarti sampean termasuk ya mengamati jogetanku. Sik, sapa sing kendang dicekeli sik? Sapa? Ayo, seperti sapa sik? Tio sik, Cus, maju sik, Cus. Sampai bawah apa gimana? Njajal spot sembarang cah. Spot sembarang manut panjenengan. Ayo, Mas. Iki rungokno sik lho, Mbak, tapi spote. Oh, siap. Rungokno sik, engko jogete sesuekno karo iramane gamelan iki. Oke. Nek iso menyesuaikan, berarti jenengan hebat pancene. Dirungokne sik tapi aja dijogetne sik, ya. Oke. Pun spot bebas mawon. Padune pengen Mas delok Jus. bokongku ae. Ora, iki kok kabeh. Dirungokne sik.
Dirungokne sik. Piye? Iso njogeti irama sakmene iki mau? Kecil. Weh. Ngremehne aku. Remene jajal ya. Remene aku. Oke, Oke, lanjut. Ayo jajal, Mas Jus, kendangane Mas Jus, sepotane. Ben dijogeti Mbak Mindul. Jogete kaya ngapa? Tak unjukne sik Mas Akbar. Oh, aja nemen-nemen lho ya. Oh, gak iki wis Iya. aman. Yo, Ayo. yo. Mbak Mindul, Piye? aku berharap sinden-sindenku Astabrata bisa menirukan gerak-gerak seperti panjenengan. Walah, kon niru Mbak sampean, Mbak. Sampeyan di sini sebagai juri. Oke. Jadi dijajal sitok-sitok, Heeh. dijajal sitok-sitok. Penabos setuju ora? Nah, Iki matane Setuju, wong Rek. kok ya Pak Genah to ya. Setuju ya, Bra? Setuju. Lah, setuju. Engko joget koyo ngene iki mang. Ya to sing penak wae, dipermudah. Jogete dipermudah. Engko Oh, gitu. Heeh, dipermudah. Engko sindene satu-satu, engko sing biji sampeyan. Aku, oke, jurine aku. Ya, ayo Mas. Kita contohin neh ngono. Heeh, contoh ini diperhatikan. Oh iya, sing rodok muda ya. Ya, diperhatikan. Oke, yuk. 1 2 3. Penak to? Penak. Mek gur ngene-ngene tok lho. Heeh. Mbak nggo ngongkek karo endur-endur. Mek gur. Nah, Lah ngono tok lho, Mas. Mosok angel Malah ngono. kayaknya piring. Iya. Ayo teko Sini dulu, dari Ayo. sini dulu. Ayo Sin. Ayo berdiri. Saisone, Pak. Saisone. tunjukkan bokongmu Sin. Saisone. Ora apa-apa, semampunya saja. Aku tak sanding ibuke kene. Ben ketok bokong. Lah gitu, semampunya saja. Heeh. Sesuai Iya. dengan Engko sing nilai sampean ya, Mbak Midul. Nggih no. Oke. Yo. Rodok rono no. Oke, yo. Jentit titik. rasa dipriaya Rodok nengah no. Ayo. Mas Akbar ben genah ngono lho. Oh ya. Yo, 1 2 3. Ya. Ayo Sin. Bokonge. Sik to. Kowe iso joget kok jelungup lho, jelungup. Kok iso? Hah? Oh menikmati kok Mbak Mintul. Oh menikmati. Tapi aja jangan jelungup lho ya. Oh betul ya. Ya. Ayo, satu kali lagi, Cus. Ayo. Duduk lagi Sinta, terima kasih. Berapa nilainya Mbak Mindul? 7. 70 ya? Pokoknya kurang ini Mas Akbar. Sesuk anu ya disumpeli. Apa ngono lho? Sumpeli bantal. Setelah Dek Sinta, ini Wah, peserta berikutnya calon manten. seneng aku iki. Mesti nek calon manten iki kan mesti wis dikursus dhewe karo calon bojone to, Pak. Bahaya, wis di sekolah karo bojone mesti. Ayo, Mbak Pese jumeneng bojone. Ten tun tak tuk gendang mbokmu, Iya, iya. tak tung gendang mbokmu ngono lho.
Lah iki jelas gak usah ditanya. Oh iya, weh. Nah, ayo Sri. Ayo 1 2 3 4 Sri. Yo. Ayo Sri. Itu tadi gerakan apa, Mbak? Penguin. Apa? Iki mang gerakan opo to iki mawi? Berarti nek Dek Sinta tadi 70, Mbak Sri pesek berapa nilainya? 20. Lah, Lah wong sing dikongkon bokonge malah ngene. malah sudone kok oke men to 70 nyang 20 lho. Lah kan sing dikongkon bokonge, sing maju dodone Mas Akbar. Oh, 20 paling materine lagi tekan semono. Sik, sapa ki Aul. Iki yo calon manten neh. Iki. Calon manten neh. Aul, ngadeg Ul. Ini kita juri kita. Ayo. Ayo Mbak Aul. Ayo. Tunjukkan kemaluanmu. Kemampuanmu. Iya. Meru. Sudah siap? Are you ready? Madepe sembarang rene kena rono kena. Madep rono ya kena. Ya, apa ki? Nyapa? Gak, sih Mbak. Ki madhep rene. Rene kena. Bokonge ning ndi? Bokonge ning kono. Bokonge ngene. Terus Terus tanganku ning ndi? tangane ngene. Ngene. Iya. Oke, terus bareng ana gerakane muter. Mudun titik. Teneh, iki mudun nek. Mudun titik. Nah, heeh, sikile maju sitok. Ya, Wes. Ya. Sik to. Rumah saku lho sing gampang nyedot rokok sebotol. Palek nyawang aja nyedot rokok keselang kebongko. Ayo, Aul. Yo. Yo, Aul. Kaya perang. Mangsaku sindiriku kucluk kabeh bengi iki. Wis ora apa-apa lah, ora apa-apa. Sing penting kucluk ning kompak. Ini kuclukan ning kompak. Ya. Iki nilainya 110 keluwian masalah. Lho. Lah bokong iso diuncal ning rono-rono. 70, 20, 110 110. keluwian masalah. Diling-iling ya, nilainya diling-iling sendiri. 70, 20, 110. Sik, Mbak Seli engko sik. Yovika sik. Jare ibuke sik ya. Weh, ora ono. Iso ibuke sik tak tembak. Yovika sik. Yo. Yovika. Mang bisi aku pengen jarene Mas. Lah iki jajal ki nilaine pira? Sing kaya sing tak arahi ya. Pane kok kuwalem entek iki jelas ki anu iki senengamu iki. Iya ta? Anune iki lho luke iki lho Mas Akbar. Oh iya, look apa look? Luke ya mesti kayak Oh, tampilan. Kalem, berwibawa ngono pane. Mbak niki penake madhep pundi? Madep rene engko bokonge madep rono. Ya? Wis nggak sengaja. Dene wedok wis waleh ngono kuwi ya. Ayo, 1, 2, 3. Are you ready Yovika? Yo. Duduk sik. Pitike wis ngendhok pisan. Lah windoke dijikok ban diceplok Mas Abang omah. Nilainya berapa? Nilainya emang gak podo dhewe to kendangane. Loh, kendangan itu manu. Apa itu nyetrum Sesuai. saka anune? Wonge ya? Wonge. Oh sesuai. Pira? 50. Jadi ki mau 70, 20, 110 kae 50. Aduh. Iki sing terakhir iki ketoke apik. Nisa. Seli. Ayo. Yeli.
Ayo Li, ngadeg kok Li. Line ngadeg yo. Lho, Ayo Mas iki. Seline ngadeg ya Iya. ya Li. Nuwun sewu Mbak Mindul. Nggih. urung. Tak omongi. Napa? Nek ki engko jelas apik Mbak Mindul. Kok ngerti lek apik? Lho, iki sindene iki anu senengane sing jaipong kuwi. Oh, ya jelas dipas-pasne. Apa maneh ngene iki sing jaipong Mas Jus piye tambah cinta. Iya. Mbak Sel, upama sampeyan sing ngendang ora Mas Jus ora budal ya dene iki. Ora budal, iku mau saking abot-abote Mas Jus sing ngendang jaipong lho, Mas. Iya. Ngantek kaya ngono kuwi lho. Mbak Mindul, kula angsal niki ditutori sekali lagi boleh ndak? Sayang. Nggih, kula wis rada lali niki. Diwarai Iya, Toko. diwarai Oh, diwarai nih. Diwarai satu kali lagi. Ganti gerakan nenek no. Wah, gerakan. anu konsekuensine nek diwarai ganti gerakan. Ojo linggo lho ya. Mburi kuwi. Iki madhep ndi? Kono ya. Sak madep-madepe pun. Ya wis sak madep-madepe. Ini ya, Pak? Ya ya no. Ya. Ayo. Ben Mbak Mindul sik, ben Mbak Mindul sik. Luar biasa. Bu, Iso? lek atasane ngoten kula nggih saged. Saged napa mboten kula, Bu? Iso. Wis to percaya njajal. Ngadepe mriki nggih Mbak Mindul. Perlu bukti, perlu bukti. Perlu Iso, bukti. iya. Ada prono. Mas Jus, kendangane sing enak ya, Mas. Ya. Ngomong ya. Tangannya kayak ngene dhisik ya, Mbak. Oke. Mikir-mikir salah nih. Sampai bawah loh ya. Ayo. Yuk. Hey. Wes anu mulai aku. Lah napa kok mulai? Apa yo enek kok sinden kok memperkosa panggung lho. Loh, Lah ya. lah niku mau contone Mbak Mindul ngoten sih. Lho kok Tapi iso. aku seneng Mas Sabar. Lho iso kaya tawuran ngono. 200 nilai niki. 200. Lho kan? Paling apik. Jare ngapirune bener-bener nggih Mbak Mindul. Bener Jan. Sik, Mbak Mindul karo Mbak Seli, Mbak Mindul berdiri. Oh berdiri. Gini. Sekarang gini. Iya toh? Sik. Ini tadi nak sinden. Nggih. Sinden kabeh dijajal. Kudu enek perwakilan dari penabuh satu. Ini Mas Cemplon ini, Mas Cemplon ini. Mas Cemplon. Ini goyangannya hebat. Ini. Tarik, paksa tarik. Cemplon. Tarik. Ayo tarik. Ditarik. Cemplon. Tak tarik sih panik kok manja. Ayo toh. HP-ne jelek. Nyapa tuh kono? Kok PC-an barang iki? Tak tambahi 50 ke lho. Ini kerja Ayo, wis sedino. ora apa-apa. Wes, ben diwarai sik. Kok lugo? Oh yo titipan yo ki engko balik ning awakmu. Iya to sampeyan apa disauni 50 kok malah nyangoni. Yo. Berdiri. Aku percaya karo bakatmu, Mas. Dosa. Ah. Iki kan biyen melu Mas Sabar. Wah, lah mau kula rong lahir niku pun ngetuti kula kok. Iki Ayo. burung lahir. Ayo Mbak Mindul. Ayo. Diwarai pisan, Kas. Mbak Sele duduk sik ya. Oke. Mas Le ning Iki kene. rada keras, Mas. Lanang kok pengerawit Lanang kok. marai. Yo. Lah ngono. Apik iki. Mbak, kangelan, Mbak. Loh, wong lanang kok tantangan
Sing halus-halus sik lho. Iki to. Nah, sederhana, sederhana. Oh, iya. Sederhana tapi alon-alon sing sederhana. Sing mudah diingat Mbak Mintul, sing mudah diingat. Sing Sing- rada sing lalian mudah soalnya. diingat, weh. Nah. Walah, jek enom kok ya lalian iki kakek mangan brutu. Ayo ayo, sing kalem, sing anu sederhana wae. Ayo Sederhana. Mas, keras tapi jogetnya sederhana ngene ya. Sederhana. Yo yo yo. Yo. Sawangan lho ya. Yo yo. Oh, kayaknya tak colok. Yo. Yo. Nah, ngono ae. Wah. Up. Nah, iso plon. Aku yakin kamu bisa. Waktunya. Ayo Monggo. pelan. Mboten Mas Dalang niki lho. Mas sampean Mas kok mulai mau fokus karo bokonge Mbak Mintul sih. Kok jan. Ayo ayo ayo. Ora ndelok gerakane. Agak maju. Ayo ayo. Tangane. Tangane piye meng Sik. Arahno, Sik, Mbak. delok. Iki lho tunjukne iki ben bokonge ketok. arane. Terus, Tangane. Yo. Ayo. Tangane. Tangane. Pinggang. Tangane kayak pinggang. Ini lho, Mas. Ngene Mbak Mintul. Itu kayak wong nantang. Mas Karis iki biasane goyangannya pitik-pitikan biasane. Piti-pitian. Pitik-pitikan. Iki wis tau piti-pitian. Wis tahu. Wes ayo Eris. Ayo. Tangannya Satu. dikek pinggang. Pinggang. Lah, dua-duanya. Dua-duanya no. Iya. Jadi Tak- tak kentut enten. Lah ngono lho. Ayo 1 2 3 4 ya. Yo. Bareng. Ya. Mon. Wis, tak sangone 50. Ki mon joget tok pitik-pitikan pitike dumpu. Iki Wis mang gak jogete apa-apa. wong mendem. Kembali lagi wis. Nilainya piro? 10 Mas kok joget wong mendem iki. Kok bar mik ngono kae lho. Anu Mbak Mindul karo Mbak Seli nembang bareng ya. Oke, siap. Iki wis, aku ora maksud tembangnya apa ning niki ada permintaan mbok menawa saged nek mboten saged lintune mboten napa-napa. Ninggal katresnan lali janjine kapilut. Napa? Monggo ayo berundingan berdua sing kompak kira-kira napa? Napa? Heeh. Napa? Oh ninggal katresnan. Oke Rio. Niki penyuwunan saking sinten niku Mas Akbar? Sik tak bacane. Ah. Assalamualaikum saking Pak RT Maryadi. Pak RT Maryadi. RT. Asik teng mriki tiyang. RT 3 duka nggih kirangan RW 2 Blitaran Kidul Kali. Tolong Pak Dalang, Mbak Mintul nyuwun gending niki wau. Ninggal katresnan lali janjine kapilut khususipun kagem bapak-bapak perangkat kalian sedaya masyarakat Blitaran. Oke, siap. Ninggal Niki- katresnan dulu nggih. Nggih. Nah, yo langsung dadekke kanca-kanca. Heeh. Yuk. Ayo Mbak Mintul, aku diwurui jogete. Ayo. Ayo. Astaga. Oh. Ya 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 ya.
Ayo Li. Oke Mbak Tul. Ya. Ojo lali bawaku uga mono tetes janji-janjimu aku kan setia satu nangis sakjroning atiku nalikan aku bisa ketemu apa sliramu ra krasa aku kudu sandang karo sapa tak suwun Diteraske? Ya. Oke. Ojo lali pawonmu. Muga-muga temes janji-janjimu. Terima kasih Mbak Seli, duduk dulu. Terima kasih Mas Sabar Mbak Mintu. Nggih Mbak Seli. Mbak Mintul jangan duduk dulu ya. Oh tidak. Ini juga ada permintaan lain. Iya. Saking sedulur-sedulur menika saking luar negeri wonten ingkang nyuwun setunggal gubuk asmara wonten malih lintang asmara. Lintang asmara. Ada juga ini. Selamat malam Mas Akbar niki saking Jabrik FMA. Badhe nyuwun lagu Langgam Dadi Ati. Kula kintunaken para penggemar wayang kulit semoga Asta Brata semakin moncer. Amin ya robbal alamin. Anu Mbak Mindul. Upama lintang asmara kepiye? Oh nggih, duet ini ku kali Kalih Mas Heru man ya. Mas Heru oke. oke. Mas Heru mriki Mas Heru. Mas Heru. Wah jan Mas Heru niku idolane jenengan kok, Mbak. Aku mengidolakan dia. Wedah. Ket biyen lho Mas. Oh ngaten nggih. Heeh, jan luar biasa. Mas Heru niku seneng bombong nek bintang tamune kula niku le tempuk kalih jenengan niku. Aku arep mengidolakan sampean yo ra wani. Ora napa-napa bebas mawon nggih. Bebas nggih. Ayo Mas Heru. Halo. Halo, wedah. Lho iki kanca lawas lho, Mas. Oh, ngaten nggih. Kan sampean rong lain aku tekankan. Nggih dhisikno 250 saiki larang era. Kok 250 to? Dhisik piro teke? 150. Mulu malah 150. Oke ping pindho ya 250 ya. Ping pindho. Tanggapane. Nggih, Yo, lintang asmara nggih Mas Heru nggih. Oke. Spesial Blitaran bergoyang. Wau anu. Nggih. Mbah Lurah Bu Anis. Nggih. Bu Anis Bu Edela niku lho Mas. Oh, nggih. Rawuh niku dulu lurah di sini. Oh, dulu mantan lurah. Nggih, matur nuwun Bu sampun dipun berkahi. Nggih. Wah, luar biasa hebat. Halo Bu. Yo,
Dadekke lintang asmara. Dadekke, monggo. Aspa berapa? Ayo Mas Heru. Yo. Siang pantoro ratri mongeleng manis hati setiaku bisa handuweni marang sang biasulati. Yo, asyik.
kasih. Mbak Mintul istirahat duduk dulu. Oh iya, Karo Mas ambekan Abang. karo minum-minum dulu. Tak selingi sinden-sinden Astabrata. Ayo, bacotke. Mbak Sri Wahyuni, jumeneng Mbak. Sepote toh coba kaya ngapa. Yuk. Yo. Asyik. Hoi, yo. Mbak Sri Wahyuni. Nggih, dalem. Anu minangkani pamundutan anu ya tak kon ngaturke gubuk asmara. Oh nggih. Bawanana sithik wae, Mbak. Apa kata? Ayen no. Iya. Ya, diwalik slendro. Saka dulur-dulur penggemar luar negeri niki, Mbak Sri. Ya. Oh nggih. Ya, bawanana. Pocong nggih. Pocung. Ya, mangga. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingesem yen kemutan lalampahan kang kahuri Telaske. Nadyan tulus nadyan ning bubuk asmara. Dilanggap menirian Mbak Sri. Ya, monggo langsung mawon buka celuk Mbak Sri dadekke. Ya. Yen liwat aku Bacutna Sri. Iya. Catatan
Ya. Terima kasih Sri. Ya wis katur matur nuwun. Sing wis selalu mengikuti Astabrata walaupun lumantar ana ing channel YouTube. Oh ngono ya Mak. Ya iki ya klebu sing dukung awake dhewe. Oh ngono. Bacotke sik, bacotke. Bubar Mbak Sri Pesek sing wis ngaturake ya kuwi wujute gubuk asmara. Mbak Sinta karo Mbak Aulia jumeneng bareng. Oh ngono ya Mak. Coba sepote co. Ya. Hey. Hey. Awas. Ya. Hey. Awas. Oke. Selamat malam Mbak Sinta. Selamat malam Mas Akbar. Selamat malam Mbak Aulia. Selamat malam Mas Akbar. Aku kepengin saiki Dek Sinta karo Mbak Aulia ngaturake sing bernapaskan karo melodi, sing musik kanggo kanca-kanca kanoman. Iya. Nggih. Sudah berunding napa lagune Mbak Sinta kalih Mbak Aulia? Sampun. Napa-napa nika? lagunya Kesayangan. Oke, Niki request Mas niki. Oh ngaten nggih? Nggih. Saking sinten, Dek? Saking Encus. Wah, ya. Sakit hati. Walah galau. Oh, anu lagi hatinya lagi tidak baik-baik saja. Leres. Perasaanku kok bendino to gak baik. Terawonge ra baik. Wong ngono ya. Penabuh Raja Galau niku nggih. Yo dadekke. Kesayangan. Yo. Sesarengan Astabrata. Yo.
Sinta, Mbak Aulia sampun ngaturaken kataran napa niku wau? Sayangan ya. Terakhir kembali ke laptop, kembali ke Mbak Mintul. Oh ya. Mbak Mintul ada jumeneng. Ngemik. Anu, duet kali Mas Hirmaleh nggih penutup nggih. Oh iya no. Oke no, mumpung ketemu jare kan besti. Rindu. Nah, ya. Monggo Mas, nggo salam penutup. Monggo lagu liyane tak tutukne ana ing season goro-goro. Ya, sip. Katresnan sejati. Oke, katresnan sejati nggih, Monggo kagem penutup ana ing season limbuan. Season limbuan kok ki permintaan lain disambung ning gara-gara Parete Songo. Ya, dadekne to? Yo. Ada Dek Mintul. Ada Mas. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengah ing wangi ati kang nyandang asmara Gusti kula paringa usapura bulan ning wayah wengi nambahi kesengat iki papujan duwa ayu sing tak anti-anti. Mas tentremno atimu aku setya ngenteni sliramu kangenku bisa ketemu tresno suci mangki ora Halo Dani. Gitaran bergoyang. Oke, spesial gitaran. Janji tresno lintang
Limas tentremno atimu aku sedang ngenteni sliramu Makasih Mas Heru. Terima kasih Mbak Mas Mindul, Akbar, nggih. silahkan doa terbaik untuk Blitaran, Mbak. Doa terbaik untuk Blitar, semoga semuanya diberikan kesehatan, Amin. panjang umur ya. Amin. Desa ini dadi desa sing gemar ripalo jinawi. Pokoknya panene apik ngono ya. Amin. Kita aja Mas Sabar ya. Nggih, tuku tahu di Kediri bila ada waktu kita bertemu kembali nggih, Mbak. Amin, nggih, monggo dilanjut. Duk, piye? Ana pagelaran wayang 3L harus tercakup semua. Ngono, apa baik? Ya kuwi lakon lagon lucon, lakon lagon lucon. Nutukne lakon dhisik ya nok, mengko mundhak kelangan ngeng. Perkara lagu mengko kena ditutukne nggon season goro-goro. Oh ngono ya, Mak. Muga-muga lakon Wahyu Purba Sejati bisa anyerambai katentreman angsara kabecikan, angsar kayuwanan, miwah karaharjan, satemah Blitaran antuwa nugroho, nugroho, kang sarta nugroho. Amin ya rabbal alamin, Mak. Tak derekke.